rambutnya. Aduh, ini no. Jenenge passion. Papa wis ra jamane yo. Cutuk, kan aku pengen. Sore iki digondol jur, gembul. Ae lo, sujinan. Papa. Kok mbok sing santai ya. Padahal juga sampai teko apa irunge ndekne. Mas mandulne mbek aku iki pokoke mani senengane mumuk. Eh, paso-paso, astagfirullahaladzim. Bagi-bagi apa yang gue sak jembung ini? Bagi-bagi berkah dulu. Ora, es ini, es ya. Es apa? Es nganu, es kopi yang. Gak, aku mandi ya. Gak. Jadi Mas Dimas. Cek beda apa? Cek beda apa enggak es, sana apa enggak es? Oh gak, karena kan kola. Oh iya. Kola enggak es. Kola itu. Hei. Eh paso ora? Paso ebas. Kada sing beda lho kok auranem. Piye? Kok bersinu cek status iki. Heeh. Biasane ono ki lempe-lempe ya mene. Ora ai. Lah ora benan yo ngene. Alah ki ngilu nang lempe. Lah apa mesti? Alah, mending dari mau kebongkar soalnya gak selalu tak bongkar ya. Apa? Kok nek aku jujur saiki kok aku di parani BK. Jadi, emang BK ndelokin ku? Ya nek menawa kan kae nek kata-kata mencep cepu. Ngono. Yes, guys, aku ngrasakno bocah iki kok. Enek. Apa yang gawe ning kono? Kowe melo, ayo. Main ning ndi? Mae kita iki ning warung, aku ki juga ora golek mae juga ora aku. Iya, guys. Ki aku nukokno nggo mae. Nggo guyune. Emang iki kompore, kompor sing gede. Mbak Par! Oh gak. Bapak yang kompor piye? Gak ro. Terus yang mending kita gini kene lu kene kompor eh. Cila. Apa apa nih kene? Gak bener nih kene jani yo. Kompor gede. Di kompor, dah kan di kompor pura. Kompor ku, kompor ku tak. Lu masa dari tempe. Enggak. Kan langsung digodok tadi siji. Sing ngombe siapa? Jaki karo Mas Mandur. Eh. Arepan yo melak. Eh? Mas Dimas yo melak. Apa? Melok mendem. Mendem apa ya? Lah memang ngombe apa ya? Ngombe ini. Hey. Kebun, Mbak. Apa le? Kuwi wis bar dumba. Oke. Okay. Rejak, Jak. Poso apa rejak? Ora poso kene kok. Lah kok bar ketemu banyak peran ngono kok. Aku poso, Bro. Es. Bung, bung gak, Bro? Lah, lah, lah. Poso ini rejak. Mau kan isinya apa? Paus. Iya lah. Dari sinyo. Saya. Oh, dari sinyo. Ngeri lah. Apa sopone sinyo? Sinyo. Enggak ada sinyo. Ngeri lah. Dede, dede sinyo iki pan. Dede bar tak pre. Lah dede kan ngajak PK leh yo. Ngajak PK. Yo aku nek kalah kowe mangap karo melet ngono. Dadi aku guri-guri di give karo Mas Sinyo. Ku apa dia sing melet sak menit. Sing sapa? Sing Mas Mandor. Mandor. Ku apa aku. Sinyo tapi kebanjiran. Sakno jago. Yo. Wis muga-muga ndang surut guys, nggo Semarang, nggo Demak. Purwodadi. Nggo Purwodadi Kudus yo ning TikTok. Pokoknya daerah-daerah kono guys, muga-muga ndang surut, ora enek korban jiwa dan apa jenenge diparingi kesabaran ketabahan korbane materi. Iya eh. Lah banyu ngantek ngono iki, Mbak. Aku ndelok ndang sampai gak iso dilewati. Kayak di kuwi, kayak disok banyu. Lah yo lah wong sampe kuwi apa jenenge LPG-nya yo sampe langka tau gara-gara apa? Yo banjir iki lho, kan dalane dadi lumpuh total. Ayo guys. Masak ning kene. Wis sakjane kan kok dadi siji sak panci to jane. Iya. Lah yo. Pi kompore mak kompor gudi ngono ya. Kompor bos. Kompor cos. Yo. Kompor bos. Dono Lina. Ning demae biasa sing ngene iki ya. Wong sing ana apa? Lho kae apa? Kae terus kan nganggo panci kae sing gedhe wajan. Kae. Lah kira-kira gawe nemi sak piro? Dia mungkin tak tuku bahan piye? Takon kan akeh Mbak Jess. Yo akeh iki piro? Paling 50an wong. Yo nek iku klopone kok tuku piro? Saya kompare. Mbak Mbak Jess aku wis ngomong pokoknya semono wonge wis iso ngira-ngira. Tenan. Yo pokoknya delok kebane engko nek ngomong akeh klopone wis parutan to. Heh, klopone wis parutan kan? Tapi ning kono iku panggon masam gak iso apa? Panas ning kono. Ning guriku delok ae ngurinanku piye? Ning kene kan enek yupane. Lempok malah. Sing masak kowe gak apa-apa aku karek emas ngemasi. Tenan. Gak apa-apa aku. Enek daun pandan kae. Daun mana sing duwe? Nenek, ora enek. Mas jenenge Mas Anu dicobati kok. Alah, ngono. Yo yo. Teko mae ya biasane. Kowe ndek iki duwe daun pandan apa? Lah Jessica ya yo mesti mudeng e.
Lonjoe mesti ayo mudeng e. Kolak ana yo jenenge wong yo tetep nek lupute. Tapi kolak mesti kan nek kuwi nek apa jenenge. Tapi pasar akeh biasane, tapi yo bos iki kudu pandan. Ngene pokoke kembang. Ngene iki enak. Kowe berarti ket mang yo bakbo ning omah dhewe. Enak. Ning guri iki nek kudu pandan. Kene. Kene. Enak dong srikaya kalau nek mbok jipuk. Kok ngeyel. Aku 1000 nih. Tekak mae yo. Duit cuma dan kuwi lo enek di sumur kali aku kesane tapi sing kono andi ngarep kuwi tekok baru oh aku gak teleneh kuwi kono enek kono kok ngeyel tekok baru ora baru apa ora cah kuwi uripe tapi tuh lama-lama nang ngarep ben ngadem jekan paling Jangan. Ini enggak ngene mesti ngono. Aku lemes. Oh, tak sobrok. Hotel apa? Kenapa? Napa? Kesurupan aja remek. Lah kari yo demek. Upar sebuah tuh. Iya, syutingnya aku syuting. Nah, Bang. Tekan Dani yo. Aku di mati nek nembe mak. Lho yo Pak iki ya aneh, gak Pak iki bari wong ngene. Rapakan tak ono ngene ya. Kowe ora ndak sekolah apa jam piro jam sono mulai tak masuk jam 8 lagi budal tak wong ngono. Terus Pak ngomong ngene, lha kowe yo tunggale ora ndak budal jam piro iki. Lah poso ta aku kan ngomong ngono dikirane Pak iki ki budal jam piro ae oleh. Ndak aku ki nek budal angger piye mepet ta. Pak yo mesti ro. Yo gak sih bolak-balik Pak ngono iki. Lah wong wis roh nek angger lina iki ape budal sekolah. Montor malah digowo. Malah diisi bensin. Ambek ban. Diseni ban. Diseni ban. Maksudnya iki dikuwi lho ban iki kumpul. Yo badanku ya Allah mak emang ge muring-muring ning omah. Dhe mangkat dolan sak kesuk uta kan ning omah kono ya. Ya wene Pak Bajek nek Bajek. Ya piye? Wong wis jam loro walui mbak setengah walui ki ditutup daripada kari yo mending yo killer ya jelas yo enak tur weh yo enak ah bumbu panas yo ngapane disita ayo bel sapa sing kita yo saiki aturane ngono nek kari oh nek kari habene disita ketatmen yo lha yo ora ketat pancen ngono ora ndek biyen iki kan kuwi dihukum aku mending dihukum daripada tapi disita hukumane biasanya dia Pak Nomi hah yo dikon resik-resik sih ya podo berarti nek kae jamanku nek jaman piye Mbak Pal nek keri ora keri maksudte kanca-kanca pasae mosok pancam ra tau enek Mbak itu pemelo terlalu anu sempurna men ngono kuwi iki ora mbok rungokno se ora mbok rungokno se urip kuwi cas kuwi satpam le apa budale ngene banget budale telat gak apa mulai dhisik yes tak mulai tak mulai tak mulai ngono oh, CS ku ki satpam mantap eh Pak Sofian ini CS ku lho iki sing asli yo CS yo Kak Sari digoro kasar iki dhewe kasar malah teng nek jamanku kae yo yo ngono kuwi sih wonge maksudnya yo tegas padha aku biyen yo ngeblongan kok aku ora ngeblok lho nek iki gak lho aku gak ngeblok guys tapi cuma jenenge wong sungkan karo sing anu wah, sing saulan pul. Saulan pul jangan ora sekolah sampai diparani. Saiki bocah keras. Sampai diparani mbek gurune. Eh ditelepon ya. Sopo? Dikasih surat mbek diparani. Di SP 3 we. Iya. Ngeten kuwi. Tapi tak kon teko buke kancaku. Kegilaane mung kaya piye jajal critano. Ya kan nek sekolah kan lewati tongkrongan enak. Lah kaya kaya ame kok. Ayo. Ngono kok alasanem ngono kok kerja. Duh, kerja. Tapi yo kerja, Mbak. Jadi iki kerjane iki mulaine iki jam 10. Lah aku kan sedangku nek mulai sekolah kan jam 12. Jadi iki aku males izin-izin ngono kuwi terus yo wis eh. Wis awalan full, saulan. Lah kowe kok ora cuti sak semester lho. Iya, mending cuti ae Pak kowe. Sak semester yo jane yo. Mbak, saya berhenti dulu ngono yo. Yo apik kelakuan. Sekolahne bae, Pak. Kok penak amben lambene yo. Yo semono kuwi jenenge cah sekolah yo ora ngarah tik mulus yo, tetep enek nakal-nakale. Harus ae kuwi mergo sing dicontoh. Yo tidak untuk dicontoh tapi yo tetep enek part nakale barang. Berkene tinggal. Sekolah lempeng rapi enak. Yo Tara. Lempeng mebu.
kuat tak ngono. Ngeblong-ngeblong pisan ngono aku tak ngono. Oh, sing Mas sing bocah pinter-pinter. Ya urip kok monoton. Duwe tas iku abut-abut, aku nggo tas ora tau. Bisa di apa? Bisa di bisa di toek. Ya bukune kan ndekne kan kuwi aku. Apa nek aku paket-paket. Oh, gak nek ndekne kan jurusan apa mungkin nek? Aku tansi. Kan bukune ngene-ngene yo. Aku ngene, buku kabeh opo? Ngeseli-seli pundak aku yo ngono. Dikene glodok. Terus, jadi lagi nyari biaya. Aku mau jadi pengusaha. Mercon. Apa sih bledos? Lawang. Lawangnya di kunci. Tidak biar. Terus akhirnya dia nengok ini mbak jalan aku tuh mengejar cita-cita. Saya kita dia apa? Ger. Nah aku juga karena makanya aku melihat si reunian dia ini di grup harus rame paham beliau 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 aku di sini mah buat tak kau aku tadi apa saiki aku yang tuh jawab pele youtuber sama aku ini akeh lupa youtuber ini mbak soteng Rene youtuber iya bakul kromboloni owner kromboloni oh iya owner iya terus owner apa Esteller iya terus nih MUA real office prilab yo padha wae lho giving shop. Lah yo yo giving shop. Piye kowe iki yo jawab ngene. Owner. Dene owner. Owner sing penting gelar owner. Engko nek aku ngomong ngono kok tau tangi yo. Lah iya. Kumpul mbak ngono kuwi. Eh, kok pinter e. Utange kancam. Wis dibayar purung. Kowe ora ndang mbok jaluk kowe takian dhuwit kowe wis. Aku roh sampai sing utang di Repa, jenenge sapa? Wes mbok tandai ra ini. Wes. Wong lah pergakno kan M banking ndekne sing nyekel aku. Dadi uang keluar masuk aku roh. Keluar masuk lubang buaya. Wes sakar pem dhewe kowe ya. Aku sing koyo gawe kok mata ya kok mata. Nah, nek ngono wi kok susu kates sih, Nak. Sumpah nak kok susu kates, Nak. Susu kates ya apa? Dinai Oraikyo. Enggak mudeng. Banget tenan iki kok susu. Oh, bae. Ora iki teng kok. Iya, nek didelok lho, mendudung. Apa jenenge Lina iki mising ae mbalek. Ora, aku sik Lina iki omamane. Ndek mangan apa? Mergakno perkara apa? Kawanen. Pae pokoke. Iya pokok pae. Jari bariba berdiri bari sekolah lempengi ngeluh. Orang tapi kue kia leman. Ayo bu. Nek ya. Nek. Apa jenenge ngeluh gyo ngeluh sidi ngono yo mama ni. Orang sambil bu. Terus neh apa neh yo kayak alasan ini enak mbak Mas Ami alasan ini canggih. Tadi kok kancaku. Cokot apa aja lah. Kecokot kerangkam cak berbut. Enak yo nana. Astagfirullah dim kan tak tahu neh. Apa akon gak masuk. Aku mari cokot semut. Hah? Aku yang ngono. Semut sing abang iku lho gede jare. Kerangkang aku yang ngono. Iya, sakit tanganku jare. Lah pola empok kira nang sekolah aku yang ngono. Cokot kerangkang rasa mlebu Mas sampai yang no, Mbak. Cakono ki bentuke ki tres sekolah aku gak lempeng anjen. Sekolah SMK kan beda ya. Gak tertate. Nganu swasta SMA. Berarti. Swasta kan ngono kuwi ya, penting kowe bayar. Ngene banget. Ngene banget. Penting kowe bayar, bayar SPP-ne lancar wis beres, aman. Sentosa Jaya utama. Nek SMA kan ya ora apa-apa le, mlebu sak awal ya ora ditokno. Ya iya kok ditokno kok. Jurusan kowe ditokno. Ayo, wis tak gawa-gawa apa nek mbak gawa. Iki nek rodene penak yo. Iki mending yo aja ngono yo, jangan rebutno kene. Iki gak iso nggowo. Abot iki kok diumbah, guys, tenang ae. Iki ada yo apa tak umbah sik. Iki paketan opo le mamane? Iki paketan sopo, guys? TikTok sop bisane ngono kuwi. Ya aku genjong iki. Aduh, aduh. Serasa leman we. Tak tutuk iros biar tok ndara. Kok iso ndrae iros sengkure ne. Leman baca gini ya leman. Aduh, tempe. Kok iki kok ya abot teng ngene ya ya. Saya lempang pong. Ayo mbak. Ayo wes kok sating aku iki. Iki piye aku mbek sapa? Ya mbek dhewe nek iki ben dhewe mbek palupi ning guriku. Ya makane ayo. Lah makane ayo wangi ngunggano. Ya Allah. Wirana isine astagfirullahaladzim. Ame. Isi kerdus e kok.
kancamu. Bisa. Acara lempok we. Ya. Pah nek bojom we aleman we. Mbak Suri ini ya? Mas, HP mu ini piye lah, soteng-sotengan Patani saya, aku penyoteng. Gue termenung kenapa gue mikir mang Mas Dimas bering-bering. Iya. Gue peti ya? Ya ya, Lele, gue tak kenapa-napa. Orang emang aku tekok jagi bering-bering ini pokoknya apa? Mobilnya gue nyoplok kocok pilep. Ntar orang itu seket mobil Cherry Bell. Iya, Cherry, kocok pilep. Pancen gak kocok pilep larang ya mbak? Mbak Jojo? Sih, terus enak. Karo ketambahan kuwi bajai kayak di mengki enek sing ngendari ning live. Karena aku live emang terus enek mau ngomong mbak bajai ini bocor ngono. Ora kuwi roe impune kondi gak roh aku sindani wong-wong aku ngomongin lu cepet ngerti yuk. Nah, ya cepet gini tek wong ini ki gak roh mbak aku malah gak aku gak sih yuk kehidupan nyata loh. Wong kontennya dewe kadang ora di chat. Iya kan? Angger David. Update-update gak ngerti. Iya, ngono lho maksud Update iki kan akeh kegesan. Turna ndingi nek cara mono ndingi yo Mbak yo. Kuwi pas awak dhewe nganggo kuwi yo ora ugal yo Mbak. Yo alon nganggone. Yo ora piye-piye tekan omah bareng yo ora piye-piye yo Mbak. Iya, aman tekan omah yo wis. Yo ora mogok-mogok, yo gak gembos. Ora gembos ora opo iki. Masalahe maksudnya kan ndingi yo lumayan akeh kan wonge. Tapi yo gak gembos. Mending wong limo daripada wong lanang, calon lanang sampai wong enam. Biasanya kan nenek Pak Rara, nenek Mas Aji, Mas Mando. Barunya mbak. Yo, wes jenenge musibah, rene sing roh, rene sing gelem, guys, ora apa-apa. Mas emang Mas Dimas sih muring-muringnya tak kiroin, muring-muringnya pokoknya apa? Aku terus tekok jaki ku mang. Yo, guys, ngono ae gak apa-apa.